Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi dalam rangka untuk menambahi lagi ilmu kita. Judulnya memang pendidikan anak, tapi sebenarnya nanti pada akhirnya ya setiap kita harus tahu ilmu ini. Kalau panjenengan masih ingat pelajaran kita beberapa minggu yang lalu yang menika membahas Quran surat Luqman, dari mulai Quran surat Luqman ayat 13 sampai Quran surat Luqman ayat yang ke-19, itu adalah metodologi pendidikan dari Pak Luqman Al-Hakim yang ditulis di dalam Al-Quran. Yang pertama ini menika bersyukur, di mana dikatakan pada Quran surat Luqman bahwasanya anisykurli wali walidai, bersyukurlah dan juga kepada orang tuamu. Kemudian yang kedua diajari untuk bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, wa idz qala Luqman libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah. Kemudian yang ketiga, wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anisykur li wali walidayhi, diminta untuk kemudian berbakti kepada orang tua. Kemudian yang keempat, diminta untuk menyikapi orang tua yang dengan cara yang baik, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laisa laka, dan seterusnya. Kemudian yang kelima, diminta untuk tidak berlaku dolim, artinya anak itu diajari jangan sampai berbuat dolim. Kemudian yang keenam, diminta untuk sholat, amar ma'ruf, sabar. Kemudian yang ketujuh, diajari untuk tidak sombong. Kemudian yang kedelapan, diajari untuk beradab dan tidak berteriak-teriak. Lalu kemudian saya lanjutkan dengan hadis tujuh golongan yang akan diselamatkan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat, yaitu yang pertama orang yang adil, kemudian yang kedua pemuda yang tumbuh dewasa dan beribadah kepada Allah, wa syabun nasya'a fi ibadatillah. Kemudian yang ketiga, anak yang kemudian seneng ke masjid. Jadi nek masjid itu seneng, atau pokoknya wong mau ditekoki atau digoleki wong tuane ning masjid gitu kan. Kemudian yang keempat, anak-anak yang kemudian kalau nyari teman itu teman-teman yang baik, yaitu tahaba fillah wa ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Kemudian yang kelima, yaitu anak-anak yang kemudian menjaga kehormatannya, baik dia laki-laki maupun perempuan. Jadi kalau bahasa menjaga kehormatan kesannya teman perempuan, tapi sebenarnya laki-laki juga sama. Cuman bedanya kalau kehormatannya ini tidak dijaga, laki-laki bekasnya nggak kelihatan, tapi kalau perempuan bekasnya enten ketok, bahkan sampai tua masih ada. Kemudian yang keenam, yaitu anak-anak yang kemudian tumbuh dalam keikhlasan, bahkan dia bersedekah dengan tangan kanan, tangan kirinya nggak tahu, ibaratkan ngoten niku. Kemudian yang ketujuh, yaitu anak-anak yang senang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, senang ngaji, senang mojok, wiritan, senang mendengarkan pengajian daripada mendengarkan yang tidak bermanfaat. Nah, ini pun dirangkum yang dari surat Luqman tadi ada 9 poin: bersyukur, tauhid, berbakti pada orang tua, tidak dolim, sholat, amar ma'ruf, nahi mungkar, sabar, tidak sombong, lalu beradab. Kemudian yang dari hadis ada tujuh, yaitu bersikap adil, tumbuh dalam ketaatan, senang ke masjid, berteman karena Allah, menjauhi zina, kemudian ikhlas dan suka mengingat Allah dalam kesendirian. Dan itu nek digabung itu ada enam poin besar. Yang pertama, nek saya urutkan dari prioritasnya, yang pertama niku tauhid, kemudian yang kedua berbakti sama orang tua. Karena nanti kaitannya sama ayat yang sering memerintahkan bersembahlah Allah, kemudian berbaktilah sama orang tua. Ubudullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sembahlah Allah, jangan berbuat kesyirikan, dan kemudian berbaktilah pada orang tua. Niku satu, dua. Kemudian yang ketiga, tumbuh dalam ketaatan. Nah, tumbuh dalam ketaatan itu mungkin dan poin-poinnya yang pertama berteman karena Allah, senang ke masjid, sholat, mengingat Allah dalam kesendirian. Jadi gabungan Quran surat Luqman kalih hadis niku nek digabung ada enam poin besar. Satu tauhid, kemudian yang kedua berbakti pada orang tua, yang ketiga tumbuh dalam ketaatan, yang keempat beradab. Nah, adab niku mengke enten ikhlas, syukur, sabar, adil. Tidak teriak-teriak, menjaga mulut, kemudian tidak dolim, tidak sombong. Yang kelima, amar ma'ruf nahi mungkar. Yang keenam, menjauhi zina. Jadi pelajaran kita, insya Allah, selama saya masih dikasih nyawa niku niki. Dan tentu ngomongnya iki dinggo anu, Mas, anak sing soleh kaya judule ten niku, ajeng niku. Nggih. Ning nek bapak ya ora mudeng terus pripun, kan gitu. Kalau panjenengan masih ingat, maka pendidikan terbaik ini kan contoh, nyontoni. Jadi ketika anak dikongkon sholat le gitu kan, ning bapaknya ora sholat ya biasanya anaknya ya angel sholat. Tapi nek bapaknya sholat, nah, maka ngongkon lare, ngengken lare niku kan sholat niku langkung gampil tinimbang bapaknya ora sholat. Makanya urutannya ini saya susun sedemikian rupa sesuai prioritas, harapannya agar kemudian kita nggak walik-walik. Dimana ketika kita atau panjenengan amati, nanti orang-orang yang walik-walik itu nanti akan kelihatan di dalam rumah tangga itu ada sesuatu yang salah. Kita sholat, tapi yo sregep sajen ning perapatan ini. Nanti akan beda sama orang yang tidak pernah melakukan kesyirikan, tapi yo sholat gitu. Nah, maka kita urutkan yang pertama gimana kok tauhid. Nah, tauhid ini pun materinya sampun kula susun sampai seratusan dalil gitu kan. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masuk tentang tauhid dan tidak berbuat kesyirikan. Nah, tauhid niku nopo? Dikatakan oleh Syekh Al-Utsaimin rahimahullah. Beliau mengatakan at-tauhidu ifradullah ta'ala bima yahtassu bihi minar rububiyah wal uluhiyah wa asma was sifat. Jadi yang namanya tauhid niku panjenengan ngesake Gusti Allah. Jadi Gusti Allah niku mboten enten tandingane, mboten enten sing sami, mboten enten sing napa melih ngungguli, mboten enten sing ngrencangi dalam hal apa? Dalam hal kekhususan Allah. Kekhususan Allah apa? Ada tiga: rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Niki memang pelajaran rada awon, tapi nggih memang harus disampaikan. Nah, mungkin saya coba untuk sampaikan satu-satu, rububiyah itu apa, uluhiyah itu apa, asma wa sifat itu apa. Tapi intinya Allah itu punya sifat kerububiyahan, punya hak keuluhiyahan, dan punya asma wa sifat itu gak boleh kita letakkan, kita terapkan, kita sampaikan kepada selain Allah. Gampangane ngeten lah. Nek panjenengan gadah garwa, misalnya ibu-ibu gadah garwa bapak-bapak, wajibnya kan nafkahi jenengan neng griya to. Kok tiba-tiba garwane jenengan nafkahi wong wedok liya? Nah, ini kan mesti kan ada yang salah. Nek ditekoki, "Kok kowe nafkahi wong wedok kae, Pak?" Nah, jawabane, "Kae yo bojoku kok, mung kowe wae ra tak izini pas aku kawin meneh." Ya berarti itu enggak salah secara syar'i. Tapi nek niku nggih mboten bojone ya, maka salah niku pasti kan. Nah, maka kembali ke sini, ada sifat rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat ini enggak boleh ditaruh kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa kita harus tahu tauhid? Nah, ini yang pertama, ketika kita enggak mengenal tauhid atau tidak mau belajar tauhid, Nabi SAW mengatakan, la taqumu sa'ah hatta talhaqa qabailu min ummati bil musyrikina wa hatta ya'budunal ausan. Maka tidak akan terjadi hari kiamat. Artinya kiamat mungkin mboten bakalan kedadosan sampai beberapa kabilah, beberapa suku, beberapa negara kaum muslimin, umat dan seterusnya dari umatku, dari orang yang ngaku muslim gitu kan. Dia bergabung dengan orang-orang musyrik dan sampai mereka juga menyembah berhala atau sesuatu yang disembah selain Allah. Jadi Nabi menegaskan bahwasanya nanti akan ada satu masa di mana orang Islam yang harusnya hanya menyembah Allah, tapi yo melu-melu nyembah selain Gusti Allah. Niku pun enten. Jadi nek wong Hindu niku ngeramatke sapi, teleke niku dinggo niku. Nah, niku wong Islam nggih enten sing ngoten niku. Nah, nek wong Hindu kemudian, kula kan berapa waktu yang lalu ten Bali niku enten acara niku. Niku ten pojokane sawah niku dikeki sajen, wong Islam nggih enten sing ngoten niku. Kemudian kalau wong niku melih niku ning perapatan dikeki segala macam sajen, niku wong Islam nggih enten sing ngoten niku melih. Bahkan nih sing Islam kadang luwih parah gitu. Jadi kula pas numpak niku bise niku, tour guide niku wong Hindu. Niku nglewati napa niku kretek. Niku mboten enten niku acara nguncali napa pitik. Nah, tapi wong Jawa, wong Islam, nah, arep mara ning ngene besane men nyepake pitik, diitung sik kreteke sing dilewati pira. Nah, niku nggih enten wong sing manggon ten cedhak jembatan niku yo iki nek Setu karo Minggu akeh wong lewat mesti nguncali pitik. Dinteni ya, panen dek pitik urip kok. Karuane mah dingu sisan gitu kan. Nah, maka kula pas ten Bali mboten wonten wonge lewat jembatan di jembatan mboten enten sisik mandek sik nguncali pitik mboten enten gitu. Ya, tapi nggih niku wau. Ya, ada kata Nabi SAW yang akan melakukan apa yang dilakukan yang harusnya bukan agama kita. Makanya Nabi SAW mengatakan man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sapa wonge sing melu-melu kaum liya, kuwi dane dheke ya kaya dheke gitu. Artinya agama ini, Islam niki, niku nggak akan sama dengan yang sebelah. Nggak akan sama dengan agama lain. Pramila jenengan untuk mengenali agama kita ini ada bener apa enggak, artinya ada misal aliran tertentu ngomong sing paling bener, niku ngeceknya gampang. Nek nganti podo kaya agama liya, kuwi genah keliru. Kuwi genah keliru. Contoh misal, contoh ten agama Katolik misal. Itu enten imam tertingginya, gitu. Terus nanti tiap negara niku ditaruh namanya kardinal. Kardinal niku nggih pendeta, tapi sing paling dhuwur ten negara mriku. Mungkin ngisore mungkin enten melih strukture. Dan dia mengatakan sing paling bener apa nek do mungkin dhuwur iki bener, engko ditukke ngisore iki ya bener. Ngoten niku enten mboten sing ngoten niku? Nek wong ngomong imame dhuwur dhewe iku terus tekan ngisor tekan amir-amir cilik-cilik niku. Nah, enten mboten? Enten. Nek enten ya berarti ra bener iki. Karena hakikatnya Islam itu enggak seperti itu. Yassiru wala tu'assiru. Islam itu gampang. Enggak seruwet itu. Nggih. Maka kemudian kenapa kita harus tahu tauhid? Karena Allah yang memerintahkan. Allah yang memerintahkan. Dan bahkan kita itu diciptakan, panjenengan niku dilahirkan. Jin-jin niku dienekke, dilahirke ugi. Niku dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya yakin jenengan pun sami apal. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita itu nggak hadir di sini di dunia ini, nggak lain nggak bukan tuh untuk beribadah. Beribadah, lah aku ya beribadah, Mas, wis salat. Nah, para ulama mengatakan liya'budun di sini liyuwahhidun. Nggih sami salat, nggih sami ngebekti marang Gusti Allah, tapi liyuwahhidun. Jadi ibadahnya itu nggak boleh diduakan, ngoten lho. Jadi sumpah setia kita itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan itulah yang sesuai dengan fitrah. Makanya Nabi mengatakan kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak itu terlahir sesuai fitrah. Lah, fitrahnya itu apa? Nggih bertauhid. Fitrahnya itu tidak berbuat kesyirikan. Fitrahnya itu hanya mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Madep-mantepnya itu hanya kepada Allah saja. Niku fitrah. Makanya dikatakan Nabi SAW fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Jalaran bapak karo ibuke, maka anak yang lahir itu kadang jadi Nasrani, kadang jadi Yahudi, kadang jadi Majusi, kadang jadi agama-agama yang lain. Kenapa kok nggak disebutkan jadi Islam? Karena bocah niku nek mboten diapa-apake, niku insya Allah niku fitrohe, lahirnya niku, nalurinya itu akan condong kepada Islam. Gampangnya ngoten. Fitrah niku naluri yang dibawa oleh manusia ketika lahir. Tapi gandeng dikenalke kalih tiyang sepuhe iki lho enek Tuhan jenenge iki, bentuke ngene, rambutnya semene. Nah, akhirnya dia kemudian condong ke sana. Ngoten. Oleh karena itu maka dikatakan illa liya'budun, yaitu liyuwahhidun, ya hanya untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nah, lajeng para nabi itu semuanya, para rasul maaf, sejak Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad SAW itu mendapat amanah untuk menyebarkan agama. Nah, ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surat Al-Anbiya ayat 25, "Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Dan tidak kami utus seorang rasul pun sebelum kamu, wahai Muhammad. Jadi nggak ada, semua rasul sebelum kamu, wahai Muhammad, itu tidak ada satupun yang menyampaikan risalah kecuali wahyu dari Allah yang berbunyi annahu la ilaha illa ana fa'budun, bahwasanya Allah niku mboten enten ilah, mboten enten gusti sanese Gusti Allah ingkang. Leres dipun sembah kejaba Allah, fa'budun, maka sembahlah Allah, beribadahlah hanya kepada Allah. Jadi yang namanya orang beriman, ngaku iman niku nggih namung kepada Allah, dan itu disampaikan nabi-nabi terdahulu. Makanya tantangan buat orang Nasoro sejak dulu sampai hari ini yang belum terjawab, suruh menghadirkan satu ayat aja dari Alkitabnya yang menyatakan, "Aku ki Yesus Tuhanmu, sembahen aku." Gak ada. Satu ayat aja yang mengatakan seperti itu gak ada. Tapi di dalam Al-Quran berkali-kali Allah mengatakan, "Fa'buduni, sembahlah aku, sembahlah aku, sembahlah aku." Ngoten. Makanya jenengan nek enten wong niku wau, mang tangleti, nek nganti iso, mengke mang goleki kula, tak duit sak yuta. Ora bakal enten. Yang ada niku adalah ayat yang kemudian hasil dari interpretasi, penafsiran. Penafsiran. Nggih sami kados kelompok-kelompok niku wau. Dia menggunakan ayat iya, menggunakan hadis nggih. Tapi ditafsirke, nek ayat karo hadis iki maksudnya aku lho, ora kowe. Nek kowe ora melu aku, kowe ora slamet. Padahal DE niku enten nggih namung ten Indonesia. Pindah ten Arab pun mboten enten. Napa nggih wong sak Arab niku ora slamet kabeh? Pindah ten Afrika mboten enten, napa nggih wong sak Afrika niku mboten slamet kabeh? Maka ketika dikatakan bahwasanya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kowe iki tak utus untuk rahmat seluruh donya, alam. Niku berarti bukan berarti yo sing bener ki ora mung ning Indonesia tok, nggih tekan mriku-mriku nggih enten sing bener, ngoten lho. Dong mboten. Jadi nek nganti diomongke, "Iki lho pemimpinku tertinggi ning sebelah kene, ning Kediri," gitu kan. Lah, sing kenal dhek niku sinten gitu lho. Nek mung kowe-kowe tok, apa ya terus kabeh iki terus salah sing ra kenal karo kowe? Makanya kan bapak kula niku nate minggah kaji kalih piyai ngoten niku to. Niku nggih ditekoki, "Mas, nih tak tekoki." "Pripun, Pak?" "Iki lho wong sakmene mbuane iki lho. Enek sing kok Arab, kok Afrika, kok Turki, kok Maroko gak kenal karo imammu. To mlebu surga apa mlebu neraka kabeh wong iki?" Meneng, ora iso jawab. Ning teranane niku wau sudah terdoktrin pada level IQ yang gak bisa dipertanggungjawabkan keilmuannya, ya tetep aja gitu kan. Jadi sampai paribasane niku nek cara telek lencung kon ngomong petis ngono ya tetep ngomong petis iku, mboten telek lencung. Ya cipono ya didilat ya an gitu kan. Karena udah nggak dipakai nalarnya itu. Yang dipakai itu sudah apa namanya, subhatnya, sudah nafsunya. Maka kembali ke sini, semua nabi ngoten. Mengatakan bahwasanya Allah itu esa lho. Sembahlah Allah saja. Makanya di dalam Alkitab pun juga nggak akan ditemukan satu ayat saja bahwasanya si Tuhan mereka itu mengatakan, "Aku ki Tuhan, sembahan aku." Nggak ada. Yang ada interpretasi bahwasanya aku Allah dan Roh Kudus satu. Interpretasi kalau ini adalah satu Tuhan yang sama. Ini bunyinya sama kados ketika Nabi SAW sama Abu Bakar As-Siddiq berada di dalam gua. La tahzan innallaha ma'ana. Ora usah sedih, Gusti Allah karo awake dhewe. Karo awake dhewe niki tegese napa Gusti Allah teng gua niku? Mboten. Napa tegese Gusti Allah nyemplung ten jerone Abu Bakar napa Nabi SAW? Nggih mboten. Maksudnya pertolongan, penjagaan Allah itu bersama orang-orang beriman. Zat Allah sendiri di langit sana, tidak kemudian berada di dalam gua niku. Ngoten. Maka kalau ayat yang modelnya ditafsirkan ngoten niku, ya semua orang bisa menafsirkan sesuai nafsunya sendiri-sendiri gitu. Makanya Nabi niku selalu mengingatkan balighu anni walau ayat. Nek panjenengan saged nyampe sak ayat ora apa-apa. Ning anni lho niki lho garis bawahi. Kudu sesuai ajaranku. Ora entuk miturut karepmu. Ora entuk miturut nafsumu. Nah, makanya jenengan penting untuk memperhatikan ini, khususnya ketika ada yang berbicara tentang mriki, iki sing disampaikan enek ayate pora, enek hadise pora. Umpami mboten enten, terus jenengan tanggap terus, hati-hati, kadang melenconge kadohan. Tapi nek sithik ayat hadis, hati-hati niki sing nyampeke, insya Allah niku lebih mendekati keselamatan daripada kebengkokan. Nah, kembali ke sini. Dakwah semua nabi niku tauhid. Dakwah semua nabi niku mengajak menyembah kepada ilah yang satu. Makanya di dalam Al-Qur'an dikatakan ya ahlal kitab, wahai ahli kitab Nasrani dan Yahudi. Ta'alau ila kalimatin sawa. Rene lho, Kalimat sing podo enek antara kita sama kamu. Yaitu apa? Annahu la ilaha illa ana fa'budun. Bahwasanya ilah yang satu antara kamu dan kami itu hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa taala, enggak ada yang lain. Makanya jenengan akan dapati orang-orang Kristen yang mengatakan Allah, Allah, Allahmu bedanya sama kita. Kita katakan Allah itu enggak punya anak, mereka mengatakan punya anak. Ngoten. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu menjadi dakwah para nabi, ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ayat yang lain, Quran surat An-Nahl, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula. Sesungguhnya pada setiap umat itu sudah kami utus rasul. Kemudian apa yang mereka dakwahkan? Yaitu ani'budullah wajtanibut thaghut, nyembah Gusti Allah, jauhi semua sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah tauhid. Ini kita ngomongin tauhid mungkin dawa, nah, tapi intinya tauhid itu yang disembah selain Allah. Napa kemawon? Kebo, Kiai Slamet, ya tauhid. Nyi Roro Kidul, tauhid. Mbah Josroyo, tauhid. Napa malih? Dewi napa sing sawah niku, terus enten Dewi Sri, tauhid. Napa? Bae sing ngomongi jelma dadi lari angon niku nggih tauhid. Napa malih? Nggih niku. Sedanten sanese Gusti Allah ingkang dipun pedeni kalih menungso, nganti disajeni, nganti diuri-uri, dikei napa kemawon, itu namanya tauhid. Bentuke napa mawon? Apakah reca, apakah uwit, apakah kewan, apakah ora ketok, niku nggih tauhid. Nggih. Kemudian Nabi Nuh juga mendapat risalah yang sama, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum adzaba yaumin adim. Sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya, lalu Nuh pun berkata, ya qaumi, wahai kaumku, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, nyembah Gusti Allah wae, ora enek gusti selain Gusti Allah. Inni akhafu alaikum adzaba yaumin adim. Aku ki kuatir, aku ki wedi nek kowe nekat kaya ngono, mengko adab sing mengerikan itu tiba ning kowe kabeh. Pramila enten banjir Nuh meluluh lantahkan kehidupan, dan yang selamat itu yang kemudian menjadi cikal bakal manusia. Kemudian dikatakan dalam sebuah hadis bahwasanya Nabi SAW pernah mengutus Mu'ad bin Jabal untuk berdakwah ke Yaman. Jadi sing diutus niki orang yang memang gadah ilmu. Artinya kalau jenengan tidak punya ilmu, tidak usah berdakwah. Tapi kalaupun punya ilmu satu ayat, tapi benar itu berdasarkan penjelasan Nabi SAW atau berdasarkan arahan ulama, monggo silakan. Pokoknya balighu anni walau ayah, monggo berdakwah, tapi pastikan anni di atas penjelasan Nabi SAW. Ye, nggak boleh kemudian berdasarkan persepsinya sendiri. Nah, Mu'ad bin Jabal ini sejak muda selalu bersama Nabi SAW, menemani Nabi SAW, belajar dari Nabi SAW. Maka begitu sudah beranjak dewasa, dikirim ke Yaman untuk berdakwah. Kemudian Nabi mengatakan, innaka ta'ti qauman min ahlil kitab. Kowe bakal nekani wong Yaman sing oke-oke agamane Nasara, yaitu ahli kitab, enek Yahudi juga. Falyakun awwalu ma tad'uhum ilaihi syahadata alla ilaha illallah wa anni rasulullah. Dakwahmu sing sik dhewe kudu mbok kenalke ning mereka bahwasanya mereka iku kudu ngimani nek ora enek gusti kejaba Gusti Allah, terus mereka ya kudu ngerteni nek aku ki rasule, utusane Gusti Allah. Ngoten. Nah, nembe bar niku urutan liyane. Pramila dakwah tauhid ini adalah dakwah para nabi yang kemudian pada Nabi Muhammad SAW semua juga dipesankan untuk mengajarkan tauhid, bahwasanya nggak ada Tuhan, nggak ada sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tauhid ini menjadi wasiat Allah Subhanahu wa taala pada banyak ayat di mana Allah mengatakan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, dan Allah telah putuskan, Allah telah perintahkan, sudah dikasih titah saking Gusti Allah, mbok bilih urusan pertama ingkang kedah dipun lampahi menungso alla ta'budu illa iyyah. Panjenengan boten angsal menyembah selain Allah Subhanahu wa taala, boten angsal. Jaluk ning napa kemawon nggih boten angsal kejaba ten Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok lara ora mari-mari, mbok rono ning gone Mbah Adoh. Lah engko diapake? Engko paling di kon ngene, kon ngono, kon golek. Syarat ngene ngono ngene mboten angsal. Nah, tapi tonggoku mari tenan nih. Maka saya katakan, lebih baik kita sakit tapi masih bertauhid daripada harus sembuh tapi di atas kesyirikan. Saya setuju. Lebih baik kita kalah perang tapi tidak melakukan kesyirikan daripada harus menang tapi dengan membawa tuhan-tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten gunane, sia-sia. Dan orang yang sakit itu akan diampuni dosanya, ditinggikan derajatnya, apalagi kalau meninggal di atas tauhid, jelas husnul khotimah. Sebaliknya, sembuh, ketok kuat, ketok keker, tapi kemudian di atas kesyirikan, nggak ada gunanya. Sugih juga sama. Mendingan ikhtiar untuk era sepiro ning tidak pernah melakukan kesyirikan daripada sugih mblegedu tapi golek pesugihan sampai tekan Gunung Kemukus, sampai bojone ditukar tambah ten mriko. Nah, Gunung Kawi, gunung napa mulai kabeh gunung, gua-gua, sampai enten napa niku anggota dewan ben menang coblosan, mlipir ten Gunung Kidul, akhirnya kepleset malah mati sisan, ra sida kecoblos gitu, malah kecoblos watu. Nah, maka meninggal di atas kesyirikan itu merupakan sebuah kehinaan buat kehidupan seorang manusia. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan para nabi mewasiatkan kepada anak-anaknya untuk bertauhid. Jadi saya selalu katakan di beberapa tempat itu bahasanya jenengan nggak usah wasiat, iki lemah iki ngene nggo kowe, iki lemah iki nggo, nanti pada akhirnya tetap didum nek jenengan mboten enten. Tapi yang jarang dilakukan oleh bapak ibu orang tua, padahal ini sering dilakukan oleh para nabi, inggih menika meling ning anake, "Le, nek bapak ibu mati, kowe engko aja ganti merek. Aja pindah agama, pindah negara entuk, ning aja pindah agama," gitu kan. Allah mengatakan wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, dan bahwasannya yang namanya Nabi Ibrahim telah mengucapkan kepada anak-anaknya, termasuk Nabi Yakub, yaitu apa? Ya baniya innallaha astafa lakumuddina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Hei anak-anakku, Gusti Allah ki wis nyekeki kowe agama sing bener. Bapak wis nyekseni nek kowe iki dadi wong Islam, mengko nek bapak mati, kowe tetep dadi wong Islam. Niki jarang diweling. Rata-rata welinge lemah sebelah kono, lemah sebelah kene. Nah. Padahal pas meling niku kadang nggih mboten bener. Akhirnya bapak ibuke mboten enten, mase karo adike malah padu. Mergo anake nyekel welinge bapake, anak liyane rumangsa pake ngedume ora cocok. Nah, akhirnya rame. Oh, paling enak niku pokoknya jenengan nek ngomongke lemah, ngomongke tinggalan. Bapak ibu pengen kowe akur, kemudian beriman, soal dum-duman, nah, golek ustad, pokoknya pesen ibu bapak dumen nganggo syariat Islam, beres wis. Mboten usah ngene sebelah kene sebelah kene. Genah niku didum kok. Mboten mungkin, oh, enek anak aku moh PNKB, ra mungkin gitu kan. Genah niku mesti nggih gelem. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan Nabi SAW menanyakan masalah ini di ujung kehidupan mereka. Bahkan para nabi menanyakan masalah ini di ujung kehidupan mereka, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, am kuntum syuhada'a id hadara Yaqubal maut. Ini mempertegas ayat tadi. Apakah kamu pernah menyaksikan atau tahu kondisi ketika Yakub itu didatangi oleh malaikat maut? Id qala libanihi, ketika dia berkata kepada anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di, mengko nek bapak ora enek kowe nyembah sapa? Qalu, anaknya yang 12 yang merupakan cikal bakal Bani Israel pun mengatakan, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun, bahwasanya kami akan menyembah ilah yang sama, Rob yang sama, Gusti yang sama, Gustine bapake jenengan. Artinya nggih mbah-mbah biyen, nggih menika Nabi Ibrahim, Ismail, Ishak, ilaha wahida. Rob yang satu, ilah yang satu, Gusti yang satu, yang enggak ada duanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala, wa nahnu lahu muslimun, dan kami akan jadi orang Islam. Niku mbah-mbah Bani Israel wis bersumpah ngoten ten mbah buyute wong Bani Israel, nggih menika Nabi Yakub. Senajan sakniki pun boten, nggih niku urusan sing sakniki. Tapi ketika ahli warisnya 12 anaknya ini kemudian menangi bapak ajeng sedo, mereka sudah berjanji, kami akan jadi orang beriman. Dan Nabi Yakub ya sudah selesai karena wis tekok ning anak-anak jawab. Nah, anak-anake lagi. Kemudian kok tidak sesuai dengan perjalanan yang benar, yaitu agama tauhid, ini tanggung jawab masing-masing. Dan tauhid juga merupakan hal terakhir yang harus dijaga pada kehidupan seorang yang beriman. Jadi ketika setiap hari kita nggak boleh berbuat kesyirikan, setiap hari kita harus beribadah kepada Allah, berdoa cuman kepada Allah, usaha, ikhtiar, tawakal, semua kita serahkan kepada Allah, maka begitu panjenengan sedo, dikatakan oleh Nabi SAW atau mau sedo, لقنوا موتاكم بلا إله إلا الله. Jenengan nek nemoni sederek, wong tua, nopo sinten kemawon tonggo, kira-kira kok nyawane meh metu gitu kan, mang cedaki, mang tunggoni, mang bisiki لا إله إلا الله. Kan mentalkin niku istilahnya. Sehingga Nabi SAW mengatakan من قال لا إله إلا الله في آخر حياته أو في آخر كلامه دخل الجنة. Nek nganti sanggup ngomong لا إله إلا الله bar niku dicabut nyawane kalih Gusti Allah, mlebu surga. Ketoke gampang. Ning niki mboten perkara gampang. Kenapa? Karena kayaknya gampang ini hanya akan bisa dilakukan buat orang yang istiqomah di atas tauhid. Oh, dino-dino golek dukun ngoten. Mengke nggih, terakhir ya diajari awalnya iso لا إله إلا الله. Mengko ditinggal ten toilet dulu ngoten. Mungkin ya munine liya, mungkin misuh-misuh, mungkin nyeluki demit-demite niku gitu kan. Nah, maka yang harus kita pahami, ketoke gampang. Tapi ini bukan perkara gampang. Artinya jangan digampangkan ngoten ya. Ampun ngentengke. Panjenengan harus benar-benar istiqomah di atas tauhid ini. Kemudian sampai Allah mensifati hamba Allah ibadur rahman niku dan Quran surat Al-Furqan ayat 68 dengan sifatnya والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Hamba Allah yang disebut ibadur rahman niku dia nggak akan meminta, nggak akan berdoa, nggak akan mengharapkan sesuatu kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten dhek tadi niku dodolan ra payu terus geger golek sajen dekek ten pundi, terus ngen pojokan warunge disajeni, ajeng tip-tipan dadak nggawa macem-macem didekek ning ngisor wit ringin, dadak dekek ning perapatan macam, mboten. Maka seorang hamba Allah yang bergelar ibadur rahman, hamba Allah ar-Rahman niku mboten bakalan nglakoni ngoten niku. Dan mlebet surga niku syaratnya tauhid niku. Dadi cara jenengan ajeng nonton bal niku dicek tiketnya pundi, Pak, Bu, nek bal, nek ajeng nonton napa, nek jaman biyen napa, tontonan-tontonan sing enten tikete niku. Nah, tiket untuk masuk surga niku tauhid. Nabi SAW mengatakan من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Sapa wonge sing kemudian nyekseni nek Gusti Allah niku mboten enten sanese, mboten enten sekutu buat Allah, وأن محمدا عبده ورسوله, dan bahwasanya Muhammad niku hamba Allah dan rasulnya, وأن عيسى عبد الله, dan yang namanya Isa yang disembah orang-orang Nasara niku cuman عبد الله ورسوله, hamba Allah dan rasulnya, وكلمته, dan kalimat dari Allah Subhanahu wa taala, ألقاها إلى مريم, yang disampaikan kepada manusia perempuan suci yang bernama Maryam, وروح منه, dan juga ruh yang ditiupkan dari Allah Subhanahu wa taala, والجنة حق, dan surga niku leres, والنار حق, dan neraka niku leres, أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Nek wonge kuwi amale sithik tetep bakal dilebokke surga. Makanya hati-hati, nanti ada orang-orang Kristen niku sing tawa ngeten iki. "Pak, Bu, niki jenengan tampa sembako kula. Jenengan boten kedah mlebet Kristen. Jenengan mung cukup ngeyakini nek Tuhan saya itu juru selamat. Jenengan jek Islam rapopo, jek kudungan, jek jenggoten rapopo, jek salat rapopo. Ning jenengan yakini nek Tuhanku ya juru selamat juga. Pun niki mang tampi." Enten ngoten niku, dakwah model ngoten niku. Nah, maka dalil ini membantah bahwasanya orang yang bertauhid itu harus mengesakan Allah, mengakui Nabi Muhammad SAW niku hamba dan rasulnya, termasuk mengatakan meyakini bahwasanya Isa Al-Masih niku cuma manusia biasa dan Rasul Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian di situ diiringi dengan persaksian nek surga niku leres, neraka niku leres, lajeng kemudian Allah akan menerima persaksian niku senajan amale mung sithik. Senajan urung munggah kaji, ning tenan-tenan ra mampu, tapi nek ya duit akeh ning ra mangkat, dan niku benten melih urusane. Nek tenan-tenan ra mampu, senajan angger korban gaene mung ngresiki iki napa, blondotan. Mergo arep korban yo ora mampu. Blondotan teleken. Resiki usus, langganane pokoknya masih kae. Itu napa-napa. Tapi benar-benar nggak pernah berbuat kesyirikan, genah mlebu surga. Kemudian di dalam hadis yang lain dikatakan man mata la yusyriku billahi syai'an dakhalal jannah. Sapa wonge sing kemudian meninggal dan tidak berbuat kesyirikan sedikit pun pasti masuk surga. Wa man mata yusyriku billah syai'an dakhalal nar. Tapi nek enek wong kemudian pas mati membawa dosa kesyirikan, dia akan masuk neraka. Makanya dalam sebuah ayat dikatakan innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik liman yasha. Orang kalau mati dosanya bisa diampuni kecuali dosa kesyirikan. Dan itu bahaya. Makanya pentingnya kita itu dikasih umur panjang. Saya itu sampai pernah diskusi sama orang orang apa seorang bapak-bapak yang sudah sepuh, umur 70-an gitu. Niku sampai beliau ngomong bahasane, "Apa aku ki dikei umur dawa ini karepe karo Gusti Allah gen ngedum lemahku to?" Kula jawab, "Mboten gitu. Jenengan mang cek, mungkin enten dosa sing dereng jenengan istighfari." "Napa kemawon kula mboten ngertos, sing ngertos jenengan." Mang cek, mang cek, mang cek, nom biyen pernah ngopo ditobati. Karena kalau nanti kita lali tobat atas dosa selain kesyirikan, insya Allah Allah ampuni. Tapi nek nom-nomane tau merdukun, nom-nomane tau jimat, golek penglaris, golek napa niku sing pelet, santet, tau bersentuhan dengan dunia-dunia kesyirikan, kok niki nggak ditobati, boten nyuwun ngapura dateng Gusti Allah, nanti dibawa mati niku boten saged diresiki ngangge napa kemawon. Istighfar anak iki boten saged. Amal-amal soleh jenengan nggih boten saged. Makanya pentingnya niki ngecek nih. Umpami panjenengan termasuk yang umurnya dikasih panjang, dicek. Nom-nomane biyen pernah ngopo? Pernah ora ning Sendang Jaten nggawa sajen, ayo. Nek tau, tobati. Pernah ora gawe sajen didekek ning sawah? Nek nate, tobati. Tobati pripun, Mas? Istighfar. Namung sanjang teng Gusti Allah, "Ya Allah, kula nate nglakoni niki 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 niki, nglampahi niki niki niki, kula nyuwun pangapura, sakniki kula pun tobat." Pun mboten sah dibaleni. Gampang ngoten niku. Sing sebelah mriku tobaté kan enten surate. "Saya nama Wagimin pernah melakukan ini, menyatakan satu, menyesal, yang kedua, tidak akan mengulangi, yang ketiga, bla bla bla, yang keempat, infak 3.500.000, tanda tangan di atas meterai." Sing guyu tau ngalami. Dalam Islam boten ngoten ya. Tobat itu cuma urusan jenengan kali Gusti Allah, nek niku urusan dosa yang langsung kepada Allah. Tapi nek urusan hak orang lain, ngapunten, misal kita pernah ngambil hak orang lain, memang harus dikembalikan. Pun ngoten. Urusan datang surat pernyataan. Niki pun isa nggih. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bilih cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Umpami enten kelepatan, kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.